Bismillahirrahmanirrahim. Woi. Goyang-goyang iki. Set ana kok. Oke guys, iwak lek. Waluh, iwak lek, iwak lek. Iwak weh. Kekuatane weh, bangkol-bangkol tekan tinggi-tinggi lek. Waduh, kena tarik lek. Lah. Mupus geret terus lek. Ayo lek, ayo lek. Dilek iwak iki lek. Walah woi babon le, alhamdulillah le. Tapi bangkol malah le. Iki terus piye le aku jimokku le. Tenang le. Tenang Bon, oke Bon, tak jegur Bon. Ah, anteng wae nang kono wae Bon. Waluh. Wah, iki lah diam wae Bon, tenang Bon. Lah. Pancing dua mata kail malah bangkoli. Iya. Tenang-tenang halus, halus. Halus, Mbah. Halus, Mbah. Allah iwa iki padha ilir iki lek, ketilek Allah lek. Duh, ora segulu malah. Ngeri lek. Iki iwa tah tabir lek. Alah babon lek, babon lek. Alhamdulillah lek. Ngeri iki babon lek. Ah, oke. Asik. Oh, ya toh. Cerui, cucak tara. Ya kowe ditasik ta. Jinjit tau iki. Ini dalnya minta ampun guys. Halo guys. Waduh. Ini terlalu ekstrim guys. Hei di sini lah. Sebelah rupai mana di? Ucuk barat. Ucuk mitos ya kuyo. Manusia kita terus manusia mbah kok. Mana lu? Eh, kak, kena lu, jero, kena lu. Eh, ayo, kan. Kena dewe, kalau telu, ayo. Mau telu. Aku masang aku telu, ayo. Apapun setreknya, apapun spotnya, pakai dua mata kali, bismillahirrahmanirrahim. Jaluk iwak mbah. Oh, wih, langsung ada sambaran, bro. Wah, strike wah. Wah, bangkol malah, Mbah. So, bangkol mah pita babah. Gila hilang iki, ketok foto. Bangkol, Mbah. Siap nyampe tiga ke bangkol, guys. Oh, iya, Mbah. Guys, ngapok lagi, guys. Ngapok kok terus babah. Ngermangan siji, bangkol, mangan siji, bangkol, piye, babah. Lah saking jerune mecuk kuwi lho. Alhamdulillah, Mbah. Waluh, iki babon, Mbah, jebule, Mbah. Ngeri iki, Mbah, semene, Mbah. Iwak le, iwak le. Wah, rongri le. Rongri. Nek entuk siji kok bangkol, siji bangkol iki. Kapan dadi le? Resikane sisa le. Waluh. Iwak lemu-lemu semok-semok lele. Allah. Iya.
Tes, tes. Iki. Wah. Akhirnya strike, guys. Alhamdulillah, guys. Oke, Mas Bro. Ini adalah strike terakhir yang sudah menyimak video saya. Saya sekian terima kasih ya. Salam sehat tanpa obat. Bye bye. Iya le, iwa le, alhamdulillah le, wah iwa lemu-lemu le, montok-montok le. Kasih tahu le lagi le. Mondok le. Yes. Iki le, weh karek mbak putih le. Iwa le, karek mbak putih le. Alhamdulillah le. Wis meneng wae go. Iwak le, iwak le. Wah. Soal sangeme. Tanggane barang tak jot. Hah? Tanggane barang. Tenang. Udah. Koteng kure nyangkol lek kasut niku. Kita goyang lagi le. Set. Iya. Salah nasek. Ya. Tes. Oh, belum ya.